siratal mustaqim siratal anbiya'i wal mursalin Allahumma siratal mustaqim siratal Allahumma sholli ala ya Rabbi sholli Gusti Kanjeng Nabi laire ana kutha Tintene Isnen tanggal 12 Rabiul Engkang Rama asmane Said Abdullah Engkang ibu asmane Sid Allahumma sholli ala ya Rabbi sholli Nek cantem wis jam 12 pun jam 12 to dereng nopo sing dieling-eling san putrane lebetke pesan tidak ada istilah sing sepuh-sepuh mingguane dipun urip-urip teng dusun Jedes mriki wonten lapanan bareng to wonten pengaosan wonten muslimat wonten bahsul masa wonten santun pokoknya jangan pernah meremehkan amal sekecil apapun nggih. Siapa tahu pas amal apik sekecil itu nyawa kita diambil. Karena niki pun jam 11 sing dibiji dening Gusti Allah niku mangke pas napas yang Fir'aun hebat 620 tahun usianya, punya jabatan 400 enggak pernah tapi mati dalam keadaan dia menolak diajak Nabiullah Musa alaihissalam. Katanya Musa, kamu itu dulu anak asuh saya, kamu yang menyelamatkan saya ketika hanyut di sungai Nil, aku yang menyelamatkan kamu. Kok sekarang kamu malah katanya mengajak Tuhan-Tuhan yang tidak kelihatan. Aku ini adalah Tuhan kamu, ngaku Gusti Allah. Dan itu pengikutnya Fir'aun sampai sekarang merajalela, ngaku Tuhan, bagi-bagi kepling. Hoi swarga ka swarga, aku swarga, kae kan neraka wis dadi Gusti Allah. Berarti Fir'aun anyar ning Republik Indonesia. Kaitakah diam melihat Fir'aun merajalela sampai dibantul di mana-mana. Fir'aun mau kita diamkan? Jawaban sir. Mau kita diamkan Fir'aun kecil mengaku ahli surga, mengkafirkan banyak orang seolah-olah dia dirinya Tuhan. Naudzubillah. Ngati-hati karo Islam sing anyar. Iki mudeng apa ora kayane meneng ngantuk. Mudeng mboten? Sakniki ditawarkan Islam sing anyar-anyar, kembali ke Quran. Quran sing endi Dul bareng to? Ilir-ilir Quran wong salwangsul kula suwanteng Bantul sing nanyake lagi wong niku Quran kabeh sing wis mateng dimasak dening para kiai, para wali nggih. Iki disaut sithik to. Disaut turi putih ngono sing enak lho 1 2 3 turi putih asik pripun Pak Lurah terus niku niku Quran apa senes turi putih niku Quran apa senes Quran sing wis niku nggo ngajari bocah cilik-cilik kaya wit-witan wetur ditandur dipasrahke anak putu buyo canggah kaya turi putih arep ditandur nang ngendi nek ditandur ngene Mbah Najib Krapyak tepuk tangan sing mudeng ditandur ngene Mbah Kiai niki sing rawuh Mbah Kiai sinten Pak nyun sewu Pak Lurah Pak Kiai mriki Pak sinten Mbah Kiai sinten ditandur Mbah Kiai dijenenge niku ditandur neng kebon
Anake sampean ditandur neng Parangtritis. Kuwi jenenge kebon basa. 1003. Iki paring Pak Lurah sesuk kapok niku. Kae kiai kaya didundang maning lho. Ketoke lucu ning blok-blokan kaya kae lho. Nyindir-nyindir anake nyong. Bu. Quran apa senes turi putih wau. Sing wis dadi lagu wis dimasak dening para Kusluku bathoke elak-elo si Rama menyang Solo le oleh payung Pak Cendhi lolo Pak wong mati ora nek obah medeni pun nek urip mong golek duit niku Quran surat Al-Munafikun ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun surat Al-Munafikun sluku-sluku bathoke napa maksude nganggo anteng-anteng le mikir kawe cilik kapan aku ndek gelang tinggal mati gelange tetep neng donya wonge bosok nek kubur oh kaya kowe ta bareng to kurang kompak 1 2 3 wis tekan jabatan tertinggi presiden paling 5 tahun Pak Jokowi niku menek umure tekan nek setahun Pak Jokowi niki mangke berjalan dipundhut Israel ya rampung presiden mung setahun periode kedua oh kaya kuwi to bareng to sing perawan aja kemlinti perawan sakniki diseni karo malaikat Israel wis ora pati seneng njabut wong tuwek-tuwek Bu, Israel niku sakniki gaul. Jabute bangsa bocah putrane jenengan sing nganggo montor blombongan leres mboten Pak Polisi. Pak Polisi aja ndelik to. Pak Polisi leres mboten. Per jam per hari di Indonesia berapa anak muda ganteng-ganteng dengan motor yang masih berbunyi galengan bareng to. Pak Lurah pirsa mboten Pak? SMA, SMP, jere sekolah. Mula sakniki Mendikbudnya diganti. Kenapa? Harus diganti menteri kayak apa? Selama pesantren tidak laku, pesantren dijauhi, ming sekolah tok tekan tahun 3000 4000 hancur Indonesia karena orang kenal pesan. Tepuk tangan ngono lho. Sampean keplok anake orang mondok, orang genah meneh. Napa nek terus santri niku mboten iso dadi dokter? Tanya Pak Lurah, banyak sekarang dokter hafal Quran, bisa baca Fathul Qorib, bisa baca Muhnil Muhtad, bisa hafal Alfiyah, bisa sholawatan can. Ini konten sing kuliah mboten, Mbak? Ada yang kuliah enggak? Hah? Lah iya ana sing wis lulus. Ana sing sarjana. Mana? Ini. Lulusan mana, Mas? Lulusan S2 UIN Sunan Kalijaga. Aduh. Ganteng, pinter jenengan milih mantu sing kaya niku. Tapi sayang pun nonton sing milih nggih. Sudah ya. Tapi enggak apa-apa kan baru 1 kan. Masih kurang 3 kok nggih. Tepuk tangan. Geblok ning ramudeng Mbak Lurah. Niki nek di mantu kayaknya asik banget Bu. Mas itu namanya Mas? Mas? Allahu Akbar. Moro tuane melu makmum. Ki guyune kowe ora percaya banget. Masya Allah. Tonggo-tonggo melu makmum, sak RT, Pak RT melu makmum, Pak RW melu makmum. Terkenal. Sing adzan sapa? Ustad Minar, ora senar. Minar itu keluar dari neraka. Minar dari neraka. Iki jane kleru apa ora jenengmu sih lah. Bocah ganteng-ganteng minar dari neraka. Wis mulai anggere ngaji jam 12 si Pak Lurah wis mulai sing jengkel niki. Tukang ngorjen kaya kesinggung banget ora tau subuhan keton banget iki.
Mas, ini sing neng panggung tok iki sesuk subuhan kabeh, adzan kabeh. Masyaallah. As-salatu khairum minan naum. Rampung adzan. Salatullah salamullah ala toha. Jenengan ajeng kula terangke niki penting. Kenapa Mbah Kiai Jokowi itu tidak mau berpisah dengan Mbah Kiai Maimun Zubair ketika meninggal pertama kali yang meneteskan air mata. Saya tidak begitu gumun ketika Pak Jokowi meneteskan air mata. Saya tidak begitu heran ketika Pak Ganjar Pranowo meneteskan air mata ditinggal Mbah Maimun. Tapi saya terharu. Malu saya ketika Ibu Mega menangis. Wong PDI tinggal sedo Mbah Kiai Maimun nangis. Wong Bantul jedes kusune blas ra ono sing nangis. Tepuk tangan buat PDI. Ah, iki sing keplok PDI. Mula aja sok menghina-hina orang lah. Jere partai abang, partai merah. Nangis Bu Mega ditinggal seda Mbah Kiai Maimun. Sing ngaku NU, kupluke ana gambar NU. Rebutan takir. Rebutan jabat. Ora dene jabatan meriang mlebu sarjita Allahumma. Ini setuju mboten jedes diurip-urip pengajiane rutinan, diurip-urip digegesang mriki yes napa no? Tafsir diwaca tafsir sing gampang mawon. Kula maca tafsir Ibris kali Zuhrul Anam sakniki. Padahal biasanya tafsir Munir diwaca, tapi malah wong do ngantuk kabeh. Le ngesai bingung nganggo spidol, tulisane Arab ketutup spidol. Sakniki ngangge sing ana maknane kitab Ibris niku mangke kepanggih teng mriku. Masalah ana wong 15 sing ahli neraka pindah ning swarga. Ketemune wonten kitab Ibris tafsir Mbah Kiai Bisri Mus. Tepuk tangan. Kok saiki malah do melu majelis tuyul Indonesia. Kowe guyumu ngenyek banget kowe lho. Bu, Pak, khususnya jedurun jedis masjid musala. Kula niku nek ming matur tok niki orang lakoni kayane ya diplinteng karo Gusti Allah. Kula niku nek enjang niki gangsal ayat, kadang 3 ayat, kadang-kadang malah setunggal ayat. Niku pus bisa 2 jam 3 jam. Mangke nunggu mlethek santri kula langsung ayo salat Isra kurang rakaat. Duha Allahumma in kana rizqi fis sama ya Allah fa'anzilhu. Ayo to bareng to. Allahumma in kana rizqi fis sama wa in kana fil ardi fa akhrijhu wa in kana ba'idan wa in kana mu'assaran fayasiru wa in kana haraman fatahir wa in kana qalilan fakatsiru wa in kana katsir. Niku ganjarane padha karo kundur haji lan umroh. Niki haji umroh niku sakniki hampir 30 sampai niku setiap enjing punya uang 30 sampai 50 juta. Tepuk tangan tuh. Dibandingkan orang triliunan, ya Allah gagal gini. Arep mati, anake malah nyanyi kabeh nggo HP. Pak, aja mati dhisik selfie. Allahumma amin. Lu niku fakta napa jare? Orang mau mati sekarang di selfie. Anake loro nggo HP kabeh. Malah ana sing nyanyi 5 menit lagi bapake wis mati. Lah nek niki le nyindir nganggo lagu ora krasane nyelekit banget. Lamun wong tuwa, lamun wong ayo to menteleng iki lagune. Ayo diangkat. Lamun wong tuwa, lamun wong tuwa keliru mimpine. Udu kuwi. Kuwi lagune padha ning saire udu kuwi, rungokna nggih. Lamun wong tuwa, lamun wong tuwa kliru ndidike. Diapalke nggo wiridan ping 33 bar salat. 1 2 3. Lamun wong
Kliru didike duwe anak putu ora dititipne kiai ora di pesantren ke ping 3 ora di pesantren ke ping 13 ora di pesantren ke ora di pesantren ke mengkon sekolah tok SMP SMA Bali gelut survei membuk durung sing SMA pacaran nduk karo sapa rombongan fakta napa jare ngasih bayine nyanyine ora enak Pak Lurah ada anak bertanya pada bapaknya sebenarnya bapak saya siapa 1 2 3 ada anak bertanya pada sebenarnya bapak saya siapa niki teng pundi-pundi kedadosan mboten Pak jujur Pak kedadosan mboten lara-lara biasane bocah pesantren apa bocah sekolahan sing seru sing ora kenal padahal sakniki semua pesantren Pak Lurah ada sekolahnya tepuk tangan jangan pernah disekolahkan kecuali di lingkungan niki kula sekajeng gawe Mak Hatali kali putrane Mbah Ki Maimun Zubair karena prihatin ada 3.000 lulusan pesantren Andalusia Alfiah Ibnu Malik sudah pada hafal nanti kalau udah masuk ke YIN mangke mulai nganggo kathok jin nganggo anting-anting awake kebaki tato sing wadon pakaiane sing kurang bahan sing gununge ketok separuh sana gunung di sini gunung tengah-tengah ada sungai di sini. Kowe ngapa? Kowe guyung apa? Kowe guyung apa? Masukkan keturunan Turia kita ke pesantren. Kurang kompak lah yo jam 12 pesantren. Sekolah tok. Oh, mulai waras sih. Kula riyen duwe bapak kula lanang. Kowe arep sekolah ning Gajah Mada sakaremu ning kowe Bali maghrib kudu wis tekan ngomah ngaji. Tepuk tangan. Dan niku kula disenes pamer hampir Mbah Kyai Bantul rata-rata maghrib wis kon candi-candi. Mula ana lagu Candi Kala. Inna syaiton ta'abbasa inda ghurubis syamsi. Aja maning-maning duwe anak keluyuran nek wayahe mah. Mula nggo puji-pujian genjeringan. Sedulur sakwise adzan maghrib, enggal padha wudu mangkat masjid bareng to. Sedulur baleni sing seru. Sedulur sakwise adzan maghrib. Enggal padha wudu mangkat masjid salat sunat aja ngasih ketinggalan nunggu imam sinambi puji-pujian imam rawuh dikomati terus sembahyang aja bubar yang durung rampung wiridan kuwi sadurunge ana Islam anyar-anyar bahasa Islam anyar berisik puji-pujian orang anak hadise undias munjep asem suwe-suwe nesu kula niki Pak iki banser ya blok-on lho ana wong larang puji-pujian kok banser kaya tentara meneng bae parani keplak bareng to lho kula teng Purwokerto galak wani ngedhonken niku Islam sing anyar-anyar arep nganu mudhun banser kula jak medhun niku pasukane Gojaroh kula undang loro sing saka Madura. Munggah le 2 bungkus di Samsu. Nyuwun sewu lho Pak Lurah kula galak tapi santun. Bu. Niki judule wis jam 12 ora usah melu Islam sing anyar-anyar, klambi anyar. Yes, bareng to. Klambi anyar. Omah anyar. Ning nek Islam sing anyar. Judule niku Pak. Iki MC-ne yo lah menteleng kaya kuwi ora ndukung nyong kayane lho. Yo, santri, yes ngoten nggih. Bareng santri, yes. Islam anyar. Lho, ana sing yes.
Niki kesimpulannya santri niku ikhtiyat cara Imam Syafi'i sing ajeng kula sowani sesuk jenengan ndongake kula benjang kula badhe sowan Imam Asy-Syafi'i niku ngilmune Imam Malik ketika mau ziarah Kanjeng Nabi niku ngati-ati nek Imam Malik niku guru Mbah Imam Syafi'i kowe nek arep ziarah Kanjeng Nabi ora usah nganggo ziarah Nabi arep sowan ning Kanjeng Nabi karena Kanjeng Nabi dirasani ngaten iki mireng kita assalamualaikum jawab wow diwacake assalamu alaikum wis kula manut kalih lagunya Assalamu alaika zainal anbiya Assalamu alaika akmal anbiya wis delok-delok bae iki sing penting penjelasane nek kuwi sing dakwah tekan rampung wis mendina niki Kanjeng Nabi jawab ping 10 le ndongake tiyang jet ya Allah bareng toh tiang-tiang Bantul jetis padha ndongake kula mugi panjenengan maringi rahmat kaping sedasa tepuk tangan toh tapi nek mboten jenengan Islam sing kuno sing pesantren melu sing anyar-anyar Kanjeng Nabi wis mati kok diuluki salam ngapa-ngapa areng nguyuh nggih pipis kan ya pipis mau ngampet melas iku jan lali aku mau nggo dompet arep tak nei dhuwit arep tak jaluke Pak Lurah ya wagu ya tekan pundi niku tekan pundi tekan pundi kok selawatan lho bocah nek ora dikenalke ning dunia pesan dadi bocah som akhirnya do kepencut Islam sing anyaran mangkat ning Solo langsung mlebu suar emange Gusti Allah wong Solo bareng nyuwun sewu lho Pak Lurah sesuk kayane nyong diundang neh karo Pak Lurah ning Balai Desa kula juga kadang-kadang melas lho saiki lho lagi wingi sore ngaji kok wis ngaku ahli suar lah kula niku kawit lahir melu ngoyaki PKI ya Allah tahun 65 kula SD kelas sekawan atau kelas gangsal kula ngoyaki PKI ya Allah 76 kula didak-idak kali tentara nyuwun sewu Pak tentara kula demo teng UGM tahun 70-an wonten polisi tentara kula melu demo kula didak-idak montare niku memperjuangkan waktu itu peristiwa tahun 76 77 niku berjuang mbah-mbahe kula jenengan mungkin nek Bantul ya kudune kenal kae mbah kula Mbah Ki Nuriman Dikoli Pendakwulan Ruwah paham nggih Mbah Nuriman Melangi paham mboten niku mbahe kula paham tekan sakniki ora entuk pensiunan tepuk tangan Diponegoro doyak-oyak lon ora entuk bengkok ora maneh entuk sertifikas sakniki nek wis dadi guru seragame kuning Bu Guru tak putih mulang padahal anak bocah-bocah digarap nyong arep belanja terus kok diajari hormati gurumu niku riyen do nggo Data Krama sakniki do dipleseti karo cah nom-nom kuwi cah SMP tendangi guru kampleng bocah SMP bocengan telu ngarep lanang mburi lanang sing wadon nang tengah ning di Parangtritis tasih Parangtritis tasih nek bengi rame bener nek malam akad ngeten bakul napa sing kathah iki kayane sering iki pojokan iki sering pernah Parangtritis pacaran boncengan cah wadon karo ibune iki dredeg pernah diboncengkan laki-laki pernah putus cinta
Kula mulang teng Unsud mahasiswa. 5.000 mahasiswa baru. Niku nek mulang kula jak guyonan. Nduk, kowe ayu. Wis tau pacaran? Sering. Niki jenengan sing mangke rada kejutan. Ketika saya tanya satu per satu. Pernah berbuat zina? Baru 2 kali. Niki kalau tidak kenal dunia, pesan tepuk tangan. Jenengan seneng saniki ngaji tekan jam 12. Jenengan manggalih nek duwe putra perawan kaya niki. Mantakoni sesuk-esuk. Nduk, kowe wis tau neng Samas. Ibu kuno. Yo pendak malam minggu nyong anak. Kowe yo wis tau nganu kawin lah, bendino kawin lah. Ibu sih nggak gaul zaman kuno. Karena pegangannya Pak Wiridane senes Quran. Kiku. Malah simbah melu dolanan. Malah ada simbah nang parang tritis nganggo carang dicencang dhuwur. Napa Pak jenenge napa Pak Lurah? Sing HP terus dadi dawa nika dinehi carang napa? Lah nyong wong desa ya ora ngerti, Mbok. Napa? Wis ngono kae kadhae to. Kula mengajeng pesantren iki nek esuk nunggu mledhek sereng bar wiridan subhanallah tahlil dek sak Quran sak kalimah senajan mung sak ka Allahu la ilaha illa huwal qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala. Jenengan buka mangke ngaos kali Mbah Kiai wonten kitab Khazinatul Asrar. Kitab napa Mbah Kiai? Khazinatul Asrar. Mangqar ayatul kursi. Endi ana wong gelem maca ayat kursi sepisan sepindah mawon wala yauduhu hifdhuhu ma bareng to wala yauduhu wa huwal aliyul azim. Pendak bar salat sekali saja, jangan enggak dibaca. Mulai malam ini hari santri nasional. Yes. Nopo meleh ajeng sare omcur ampun boten mau surat Al-Mulk tabarakalladzi biyadil. Engko salat subuh Jumat bar Fatihah surat Sajadah mengko ning kubur wong sing sok maca surat Sajadah kuwi ana manuk sing endah tapi dia membentengi kubur. Ada binatang-binatang yang akan menyiksa kita itu dilawan, ditutul, dikabruki maring manuk. Jenazah niki urip. Manuk, kowe iki manuk apa kok bentengi aku? Kula senes manuk mayit bareng. Kula niki surat Sajadah sing panjenengan waos pendak malam Jum. Langkung-langkung salat subuh bar Fatihah surat Sajadah bar rakaat yang kedua bar Fatihah mono surat Al-Insan utawa Ad-Dahr. Hal ata 'alal insan niku mangke kula jenengan sami teng kubur dibentengi 114 surat menjelma jadi khokhib teman yang abadi. Nek kubure wis kepenak apa meneh ning alam yang kelima alam akhirate. Ning nek wis alam kubure wis hufratin niron ya kuwi juranging neraka wis ora ana sing ngirim ganjaran ora ana sing ngirim wacan kur do milih Islam sing anyar jereming miturut ngamale dhewe waktu ning alam donya swarga kosong neraka kebak bluber karena nek miturut amale dhewe ora ana sing ditampa sebabe napa ora ikhlas judule teng ngarep salat ra tau khusuk ngajine fikih we mbuh babar blas ora ngerti furudul wudu isitatun ora ngerti aniyatu siji niat ayo furudul wudu isitatun fardune wudu ana 6 1 2 3 fardune wudu aniyatu siji loro waslul waj niku ngerti batas-batase nek ora ngerti batasate ya ming wudune kaya kae wis masbuk teko plek bar
Padahal Allahu Akbar rukun qauli kudu nganggo ketukan. Allahu Akbar diketuk. Allahu Akbar. Pinten ketukane? Allahu Akbar. Pinten ketukane? Niku jenenge harokat. A'udzubillah, a'udzu kudu papat. A'udzu billahi kudu 5. Billah aja melu anggere melu jenengan ora bener-bener. Bil mirengke. Ora sampe lu ngomong. Billahi kudu 5 ketukane. A'udzu billahi nek disambung kudu 9. A'udzu billahi nek ora 9 salah. Ayo, Islam anyar apa Islam kuno mulai. Aku sing nang panggung arep tak tutup. Nyong ngetok ping 9 jenengan a'udzubillahi tekan hi. Tuk 2 3. Ono sing bener loro. Pisan maneh awas ora bener rak copot seragame. Tuh 2 3. Salah dikit dhewe. Nyuwun sewu Mbah niki nek wonten santrine Mbah Kiai Munau Krap. Sabet niku. Tanya cucunya Mbah Kiai Naji. Lisani hidup belajar Fatihah tulisan Latin kemlindine Masya Allah. Rawuh. Kok jawabe? Wah. Mula riyen nek ngimami tiyang seneng banget senajan waose senes korek pun sepuh tetep enak karena ketukannya benar harokatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sakniki lucu ana imam diganti ra gelem. Allah. Takbire wis ora enak ning kuping. Allah. Makmum nang mburi traweh, khusuk kabeh ndungkluk kabeh. Amine kompak amin. Ane dawa mine cen. Ayo jawab. Sing dawa ane apa mine? Ayo sing dawa ki ane apa mine? Ane berapa ketukan, minnya berapa ketukan, harokat. Tepuk tangan. San. Harisan. Durung mangke. Allahumma hdina fiman hadait. Ayo toh. Wa'afina fiman. Watawallana fiman. Sakniki napa? Ribut. Lah kunut bidengah. Musyrik. Alhamdulillah ada kiai-kiai muda sekarang berani menjelaskan. Justru di kalangan saudara-saudara kita di kalangan Muhammadiyah sekarang muncul Ustadz Adi Hidayah lulusan pesantren. Tepuk tangan toh. Kemarin ada Ustadz Abdul Samad niku santri gel tapi kemarin ditolak ceramah di Jog karena nggak ngerti. Niku pun diramal karo Kanjeng Nabi intizaan yantazi'uhu nek wis ulama sing kuno-kuno ilang muncul nanti ulama-ulama ulama-ulama sing ora lulusan pesantren nek maca Arab mung nganggo Latin nek maca Yasin akhire dadi Yasin. Wong judulnya Hari Santri ki plong ngorong-ngorong santri. Arep tekan jak siji tak lakoni. Kula isin kalih foto-fotone wonten Al-Mahfurah Syekh. Ayo Syekh Hashim. Sing seru to Syekh Hashim. Mbah Kiai As'ad Syamsul Arif. Si Mbah Kiai ayo apal ora? Ridwan. Si Mbah Kiai Khalil Bang.
Niku sakniki anggere sing ora kenal kaya niku njuk kepriwe. Ya ayuhan nabi wa inna arsalnaka syahidan. Nanti nabi disuruh berdiri di sini. Sahabat 124.000. Meniki kesimpulan. Jam piro nyong kelalen niki. Niki sok ora kerasa niki. Oh, wis jam 12 ora sida lah. Pripun niku pripun? Tasih betah. Kesimpulannya, Kanjeng Nabi nanti berdiri. Ayuhan Nabi inna arsalnaka syahidan. Kamu berdiri sini. Mana sahabatmu dipanggil oleh Allah? 124.000 sahabat. Dari samping Nabi semuanya. Setelah sahabat para tabi'in. Sekian ratus ribu tabi'in sampai madzhabul arba'ah mulai Imamatul Mujtahid Imam Malik, Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hambal, kemudian Imam Syafi'i berdiri tegak sampai Mbah Kiai sinten, Kiai kampung mriki Pak sinten, Mbah Kiai sinten disebut. Mbah Kiai sinten? Urut saking Kanjeng Nabi niki urut. Niki tiang jetis ditakoni siji-siji. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumar. Parjo bareng to. Iki jam pinten iki? Betah apa ora iki betah? Kowe kok arep mlebu swarga iki kowe santrine sinten? Kula santrine Mbah Kiai. Sing seru to Mbah Kiai? Mbah Kiai takoni, santrine sinten? Munggah gurun nyambung teng Kanjeng Bleng bareng to. Darso sing nomor 2 jenenge Darso bareng. Kenal karo kita Kiai Desa Jedet. Mboten, kula langsung lewat radio bareng to. Iki mudeng apa ora iki sing do ngaji karo nyong. Akhirnya mungkat akhirnya. Kowe ra duwe kiaimu radio bareng to. Endi radiomu? Mangke di kitabe tengene kitab Al Hayatul Barzakhiyah. Mangke kepanggih pedal teng Khol Mbah Munawir kula gawa kitab lan kula sampaikan fotokopine. Mbah Kiai Najib kowe disampaikan bagaimana Nabi ketika menalkin Sayyidina Ibrahim niku saking putra Maryatu Kibtiyah niki saya umur karo tengah tahun sedo ditalkin Ibrahim kowe dolok maning kok arep ditekani malaikat loro bayi wis ditakoni kowe engko aja ndredeg aja gemeter nek ditakoni sapa pengarepmu Allahu Rabbi nek ditakoni nan nabiyuka sapa nabimu jawabmu aja dawa-dawa bapake kula nabi kula bareng to. Sakniki dikubur wonten bakik teng tengah-tengah kuburane separuh. Alhamdulillah kula nggih sempat madosi kepanggih. Alhamdulillah Sayyidina Ibrahim sedo nembe karo tengah tahun ditalkin. Sakniki wis tuwa-tuwa wis ora ana talkin. Jarine bid'ah. Itu gara-gara wis ora ana wong nang pesantren. Ngeri napa ngeri? Ngeri napa ngeri? Ngeri napa ngeri? Lho sakniki wong teng kubur niku do ngorong-ngorong nangis jerit-jerit. Jenengan mireng mboten? Mireng mboten jujur? Mboten. Kenapa tidak mireng? Karena tidak lulusan pesan. Padahal nek teng pesantren niku dibongkar rahasia di dalam kubur. Apa meneh wayahe Jumat padha nangis-nangis sing ora dikirim, bahkan sing omahe dienggo maksiat, ora tau nggo maca Quran, ora dienggo ngaji, nangis dileweran, warisan kanggo rebutan. Mula dadi lagu bondoku nggo rebutan, bondoku nggo raya. Kowe tega temen saiki maring inyong niku lagu Banyum. Lamun wong tuwa kliru ndidike duwe anak ora dipesantrenke wong loro ning sarjita sambung selang oksigen anak putune sing kompak anak putune anak putune rame-rame rebutan warisan. Niki fakta napa jare? Fakta napa mitos? Begitu sehari, 2 hari, 3 hari, 4 hari, 7 besok tanggal 11. Tanggal pinten?
11 November ayo nek wani dulur jedis berbondong-bondong 100 hari nyambah Ki Maimun Zubair teng sarang. Yes napa no? Ora ono sing yes. Parang tritis yes napa no? Fakta. Mula kula ajeng takon terakhir niku. Masjid niku musala adoh tebih napa caket? Sing seru adoh. Parang tritis caket napa adoh? Caket. Kesimpulannya ra enak ki ning kuping. Jakarta adoh napa jedak? Hampir wong Bantul pernah ke Jakarta. Tapi sing aneh wong jedis. Jakarta sering bareng to. Jakarta, Hong Kong, Taiwan, Malioboro, musola babar rawuh. Terus kula ajeng takon, kula ngisi teng Kowen mangke teng Kowen melih. Wonten dalang tekan sakniki nek wis pun ngomong kalih kula. Pak Kiai dongake kula, kayane meh kula pun ajeng nganu belajar salat. Niku riyen waktu digoncang 27 Mei bareng. 2006. Ulangi. Sing jenenge Desa Kowen bareng to. Luluh lan ana satu omah sing urung dilepo utuh. Guru olahraga SMA 2 Ban namanya Pak Rohmati, punya tetangga namanya Pak Dalang. Wudo ngalor ngit. Sarunge, sarung apa? Montor apa? Teng pondok bedina diulang, gitu. Alhaakumut sing gampang maneh idza zul sing do nuhan ke sawah, nuhan ke jabatan, nuhan ke gelang, menuhankan apapun nek wis ana gempa melayu kap. Gelangmu gelang. Gelang apa? Betul apa betul? Kula duwe kakang jenenge Kang Hiban ngarep masjid Melangi. Lagi mambrah roto sak masjid. Karena dinten apa? 27 Mei 2006. Nah besok karo betul. Wong Bantul numpak teng aspal ngergeti montore ning tengah sawah. Leres mboten Pak Lurah waktu niku? Leres mboten? Niki pas banget ceritane 26 Desember nek Riki 27 Mei Aceh 26 Desember sing jawab kudu tentara. Pak tentara kudu tegas. Terjadi apa 26 Desember 2004 teng Aceh? Kurang seru. Tentara sing selamat sing melayu nang masjid apa sing melayu nggo bedil? Sebelahnya polisi. Ora usah wedi. Waktu itu teman-teman saya dari SPN ada yang di sana, kemudian ada yang ditugaskan. Bahkan waktu itu belum pensiun, Pak Edward Penong, bintang 2, konco kula teng UGM. Nggih. Lari kemana? Musola cilik adzan. Allahu Akbar. Mupeng banyune ora wani mlebu masjid. Baru yakin nek masjid kuwi sabet pintu-pintune dijaga dening malaikat yang bisa membentengi air. Niku peristiwa 26 Desember. Tidak hanya satu masjid, Bu. Ratusan masjid air mboten iso mlebu walaupun tinggi karena dibentengi dening para malaikat. Kosok wangsulipun teng jedis sing ra tau ning masjid. Gampang gebleb. Atos iki ya, ibu itu terus menteleng. Bu. Sadherenge kula tutup monggo sarang-sarang derenge kula nggih, Bu. Bapake 1 2 3. Mulai sesuk rubuh-rubuh gedang menyambut hari pesantren. Mulai sembahyang. Sinaosa tasih rubuh-rubuh. Usolli
Bareng to usolli. Rubuh-rubuh gedang. Lah kok kesimpulannya enak banget. Dilalah kakunge jenengan mulai rukuk sujud dereng bener, wacane dereng saged dipundhut dening mungkar, dipundhut dening malaikat Israil. Masya Allah, enak banget teng kuburan. Jenenge sinten Pak Kiai? Namine sinten? Wah kula pun Darso karo Parjo sakniki sinten jenengan Mbak Kiai? Parno. Yes manut. Parno, bareng toh. Marabbuka sapa pangeranmu man nabiya sapa nabi Muhammad ka apa agamamu man imam ka sapa pemimpinmu Pas Parno santrine Mbah Kiai sinten? Hah? Nyuwun sewu mungkar nakir bareng toh. Niki kula wangsal-wangsal nggih sowan Bantul mesti kula aturaken nggih tutupan ngaji. Nyuwun sewu mungkar nakir bareng sing seru toh. Kula nembe wau subuh rupa-rupa gedang bareng toh. Ampun ditangleti sing angel-angel. Nek ajeng ditakoni napa kok man buka menapa kula mboten saged tanglet gurune kula Mbah Kiai. Kesimpulannya enak banget. Dilalai Mbah Kiai. Sing seru toh, dilalai Mbah Kiai. Mboten seda-seda. Akhirnya Kang Parno jenazah penak bak neng kuburan ora ditakoni ora dhisik nunggu sedane. Sing seru to nunggu sedane. Niki make kitabe bagiane jenengan. Dilalah suatu saat dangu tahun 2100 nembe sedo. Sami ditakoni. Mbah Kiai mun ayo bareng to. Marabbuka man ternyata sami nggih gadah guru. Nyuwun sewu kula nggih sami sinaosa kula nggih Kiai Mulang, kula nggih riyen nggih santri. Tekan sakniki kula mboten bakal pedhot kalih guru kula sing mulang ngaji kula. Mbah Kiai sinten Pak asmane gurune Simbah? Mbah Kiai Mukhid Jejeran. Dilalai. Kula nggih santrine Mbah Kiai Mukhid. Merdeka Mbah Kiai. Merdeka Mbah Kiai. Mungkar nakir golek ojek online nggo nang Jejeran. Sowan Mbah. Sowan Mbah Kiai. Masya Allah. Mbah Kiai uket ditakoni pada bae. Mbah uket marabbuka menabil. Lah mungkar nakir sami mawon. Kula niku murite bapak kula Mbah Nawawi. Kula nggih pun tau diulang Mbah Kiai Dimyati Banten. Mungkar nakir golek Grab neng Banten. Sing mudeng sing ora mudeng turu bae bali kana lah. Dangu-dangu Mbah Kiai Dim, tekan Mbah Kiai Munawir, tekan Mbah Kiai Hasyim Ash, tekan Mbah Kiai Asad Samsul, Mbah Kiai Hasyim Asy'ari, Mbah Kiai Khalil sami mawon. Mbah Kiai Khalil, Mbah Kiai Hasyim marabbuka man nabi. Alah mungkar nakir bareng toh. Kula niki sedaya santri, kula murid Syekh Nawawi Al-Bantani sing dikubur teng Maklah, jejer Mbah Kiai Maimun Zub, jejer Siti Khodi. Mungkar nakir golek tiket pesawat nang Mekah kehabisan. Sing betah tekan jam 12 beja banget sampai dumugi mungkar nakir, dumugi sahabate Kanjeng apa maneh tekan putra-putrane wayahe Kanjeng mungkar nakir ora wani takon karo sahabat. Abu Bakar marabbuka mungkar nakir bareng toh. Aku ki Abu Bakar sing ndereke Kanjeng Nabi tekan Gua Thur aku ndereke. Doya Abu Jahal, aku sing ngawal ning wong loro. Idhuma fil ghori. Apa tatokane nabimu sapa? Nakir bareng to. Karena para sahabat yadkhulunal jannah bi ghairi hisab. Pun cekeli Mbah Kiai sinten? Ojo ngasi mboten ken. Paham mboten? Tapi aja mung kenal jenenge tok. Ngaos esuk sore awan
bengi pun pangke gampil lajeng sedo mawon simbah sing nunggoni Allah Allah ayo to kan badhe sedo mangke sedaya Allah 1 2 3 aja kaya wong Islam anyar Allah Allah bareng Bitngah ayo terus Bitngah Gusti Allah ora budak ora ana dalile suul gara-gara kesom pripun Pak Lurah paham mboten ngaos kaya niki nesuk bengkoke paruan kalih kula nggih Pak ya Allah jam 12 pas Pak kurang semenit saestu niki mboten duka kalih kula mboten nesu kalih kula oh berarti mboten paham nggih mboten jengkel kalih kula mboten nonton sing kepengin ngampir niku lho. Jan pelit banget gitu. Mboten nonton sing kepengin ngundang malih. Kapan? Mantu. Napa mawon sakniki pengaosan mboten kudu kula. Kula pun tuwa 65. Sakniki muncul generasi muda tepuk tangan dulu. Bocah sing maune dihina-hina mon sakniki nggih mulai dadi santri keton santrine. Niku kula bel-belan. Ya Allah. Nanti kowe eling. Kanca tongkrongan teng Malioboro sakniki larise masyaallah. Gus sinten? Sing seru Gus sinten? Miftah niku santri atine ngertos sarkem. Nah, kayak sing ngertos kayak lengganan kayak. Niku sakniki diundang teng pundi. Satu lagi niku wingi malah Pak Zulkifli Hasan, Ketua MPR. Belum lama kemarin Pak Ganjar niku adik kula kelas teng UGM. Pak Mufti, saya pengen gitu sik Jogja lucu juga. Ngomain aku seneng. Sinten Muafik. Muaf niku riyen santri-santri tongkrongan Malioboro sekali santri tetap santri tepuk tangan walaupun dadi gembel walaupun dadi preman nganggo tato tapi santri tidak bakal hilang tepuk tangan beda sing kudu santri senajan kuplukan irunge ireng wis bengi dadi ngantuk kula niku bathuke ngingujing ning neraka jahanam ming gara-gara mati dalam kesom ditalkin la ilaha illallah malah ceramah wis modar criwis bareng to. Pun astane sing dereng kondur, sing kondur wis nasibe dhewe-dhewe. Astane kaya niki mau syahadat sareng-sareng siap putra wayah bangun Republik Indonesia untuk membantu Pak Jokowi dan menteri-menterinya dan gubernur, bupati, mudun, tekan lurah kita bantu. Dia nggak bisa bekerja sendiri, setuju? Hari santri kita tingkatkan santri dalam pembangunan Republik. Jari 1 bukan berarti 01. Saiki wis 01 karo 02. Wis Prabowo wis diangkat dadi menteri. Sing ora angkat kayane delok maning mati kayane. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah dan saya bersaksi bahwa Nabi Muhammad utusan Allah. Ya Allah doh Gusti, kula janji pada bangun Republik ini khususnya Desa Jetis, Kabupaten Bantul. Mudah-mudahan ya Allah Kau beri bekal santri dengan blimbing yang lunyu, yang lingirnya 5, dari mulai RT sampai presiden ya Allah. Di bupati pun ya Allah, pilihlah yang blimbing yang lunyu, jangan blimbing wuluh ya Allah. Kecut ya Allah bareng toh. Sing seru toh kecut ya Allah 3 kali. Berilah bupati ya Allah sing blimbing sing lunyu. Jangan bupati yang blimbing wulu. Ping 3 kecut ya Allah, ping 3 sing seru. Ya Allah minta lurah sing blimbing sing lunyu, jangan lurah yang blimbing wulu.
Nyuwun sewu Pak. Ya Allah, nyuwun ketua RT. Sing kados blimbing sing lunyu. Blimbing sing lingire 5. Ampun sing blimbing wulu. Ya Allah, nyuwun mantu. Ampun sing blimbing wuluh wis wengi lah. Ya Allah, nyuwun kiai sing kuno. Sing blimbing lingire 5. Ampun kiai anyar sing blimbing wuluh. Sing neng Solo langsung mlebu swarga, kecut. Kula mboten nyinggung-nyinggung lho Pak Lurah. Ki banser mudeng apa ora to, Ser? Ser. Banser nek nyanyi sing jelas fasih nggih. Wong sakniki jalal waton kula rungok-rungokke banser ki sesuai kleru. Jalal waton. Sesuk subuh ora padha keton. Subuhan, yes. Subuhan besok. Yang muda-muda yang di panggung jadi muadzin. Jadi preman. Insya dongane pendek. Bismillahirrahmanirrahim sareng. Ya Hayyu ya Qayyum. Ya Fattahu ya Alim. Iftah qulubana fa innaka khairul fatihin. Wangsurna ya Allah, ya Allah, ya Allah. Fa innaka khairun nasiri. Warzuqna ya Allah. Fa innaka khairur raziqin. Wahdina ya Allah, wa wafiqna ya Allah, wahdina ya Allah, wa wafiqna ya Allah, anil qaumil kafirin, anil qaumil zalimin, anil qaumil jahilin. Ya ayatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Fatihah. Iyyaka nasta'in wa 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 iyyaka Suratul Mustaqim. Wal afu minkum lepat kula nyuwun ngapunten, mbok pilih wonten hikmah barokah manfaat saking Gusti Allah. Saking kula kathah lepat ngapunten, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya shalli wa sallim daiman abada alal habib خلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل آل من الأول مقتحم يا ربي